Atil apa maneh aku yo? Wah, mumet tenan sih tugas bahasa Jawa minggu iki. Kok ditugaske golek ngerti tembang macapat. Aku ae durung ngerti ku apa. Iya, tenan Fis. Aku ya padha wae. Gurune ngomong mengko kudu presentasi nang ngarep kelas. Nek durung paham, piye carane omong? Aku yo padha wong jenenge wae wis unik. Macapat-macapat. Iku menapa sejatine? Apa jenis lagu apa piye? Bingung tenan aku. Iku wong sing lenggane gazebo, aku koyo ora asing loh. Sopo iku? Kowe kenal ta, Fis? Iku Mas Abi, sedulure koncoku. Aku tau krungu cerita, Mas Abi ku pinter banget loh, bisa ngerti sawetara basa, kalebu basa Jawa. Malah jero banget ngerti babagan budaya lan kasustraan Jawa. Wah, tenan ta. Terus piye? Kita takon marang dheweke apa golek wong liya wae? Kowe diisin loh. Wong durung kenal raket. Nek ditolak piye? Ya wes, kita coba wae daripada bingung terus lan ora entuk materi. Luwe becik kita takon marang wong sing wis mesti pinter. Setuju. Ayo kita nyedak. Assalamualaikum Mas Abi. Waalaikumsalam. Ana apa ya? Kok kowe kabeh tekan kene? Ana perlu apa? Ngapunten ganggu Mas, kita pancen ono perlu takon-takon sithik. Oh, monggo wae. Apa sing arep ditakoni? Cukup diomongke wae. Kita arep takon babagan tembang macapat, Mas. Kowe ngerti babagan iku ta? Wah, ngerti dong. Emangnya kanggo apa kok kowe kabeh kesengsem banget? Iki tugas sekolah Mas, gurune ngutus kita golek pangerten babagan macapat. Mengko dipresentasike ning ngarep kelas. Masalahe kita telu durung paham babar pisan. Mula wani takon marang kowe. Walah, ngono to. Ya wes, aku bakal nerangake. Rungokno ya, rungokno. Kanthi teliti ya. Dadi, tembang macapat iku jenis geguritan utawa tembang tradisional Jawa. Jenenge kowe asale saka tembung maca papat. Tegese cara macane dipotong saben patang suku kata. Macapat iku uga nggambarake lakuning urip manungsa. Wiwit lair nganti mati. Saben jenis sing nggambarake fase urip sing beda-beda. Oh ngono to, Mas. Terus apa bedane karo lagu biasa? Kok diarani duwe paugeran? Pinter. Macapat iku kaikit karo aturan sing diarani paguran ana telung jenis. Siji, guru gotra, cacahe larik utawa baris saben bait. Loro, guru wilangan, cacahe suku kata ing saben larik. Telu, guru lagu, tibane swara vokal ing pangkusan larik sing gawe irama dadi merdu. Wah, rumit tenan ta aturane. Terus ono piro jenis tembung macapat iku, Mas? Ana 11, yaiku Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dandagula, Durma, Pangku, Magatru, lan Pocung. Lan mitutut ceritamu, jenis sing bakal dipresentasike yaiku Sinom toh? Iya bener Mas, kita untuk tugas bagian sinom. Terus sinom iku gambarake fase urip kaya piye toh? Sinom iku nggambarake fase muda utawa remaja, watake isi seger, grepyak, kebak semangat, dan isi akeh pengarep-arep. Paugrane sinom iku ono 9 gotra. Kanthi rincian 8A, 8I, 8A, 8I, 7I, 8U, 7A, 8I, 12A. Isine ya biasane ngemot pitutur supaya wong enom bisa dadi wong sing minggunani lan nuruti dalang sing bener lah. Wah, saiki aku wis mudeng banget. Dadi macapat iku duduk mung lagu nanging isine akeh piwulang urip ya, Mas. Iya tenan, leluhur kita gawe iku supaya ilmu lan kebijakan bisa gampang dieling-eling lan diwarisi turun-temurun. Matur suwun sanget ya Mas, wis gelem nerangke kate rinci. Saiki kita wis ngerti lan siap presentasi. Iki sithik-sithik minangka wujud matur nuwun. Ditampa ae ya Mas. Loh. Wah, ora usah, ora usah. Iki mau narangkai wae kok kudu diwehi apa-apa sih. Baleno wae. Asyik lumayan ya sini. Asli ini gelem tenan iki aku.
lumayan kan kanggo tuku jajan. Tapi kudu tetep sopan yo raine. Ditampa wae Mas, iki pancen saka ati kita. Nek ora ditampa malah ora enak ati. Iya Mas, ojo isin. Iki wajar wae kok. Yo wes, matur nuwun banget yo. Nek ono sing didorong paham, mengko takon maning wes. Siap Mas, kita lunga ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Karya Natya